Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, balik lagi dengan saya Irfan di Pohon Hijau Channel. Oke, di konten kali ini saya sedang nunggoni wong tandang gawe guys. Tandang gawe iki ngadai berkat bro. Iki berkat dinggi acara kataman malam pinten iki? Oh, kataman teng masjid malam 25. Jadi ya malam-malam Lailatul Qadar nggih. Iki enek Mbak Yuli, enek Mbak Nani, kalih Mbak Insia. Terus saiki wis siap kabeh bro, iki garek nglebokne ning gone kerdus. Iki mau tak enteni ngene bro, sengaja tak enteni garek ngadai ning gone kerdus ben gak kesuwen bro. Mergane tak gawe kat isu to ki Mbak yo. Iya nah. Kat jam pira? Kat isu petang. Wah, kat isu. Lho, bar sahur. Sahur. Nek tak syuting yo mbledos iki. Iya. Oke, kan jadi iki menu berkate enek opo ae didelok iki. Sing pertama enek nasi putih sego. Terus apa iki? Mie sing dicampuri wortel karo pentolan. Pentolan terus timun, sambel goreng karo gorenge enak, Bro. Enak. Ayam. Ayame yo rena-rena, enek pupu, dodo. Wis tukar dodo. Oke, Bro, golek sing daginge oke. Terus iki gawe berkate piro? 80 kerdus bro. Iki jane pembagiane ngene iki piye Mbak ya? Setiap omah apa ya, setiap kakak ngono kuwi wis diatur apa piye? Jamaah masjid kan sumbangan. Heeh. Ya. Nanti sumbangan berarti piye ya wis di jadwal. Nah, enak jadwal bro. Jadi bagian nggo berkat dhewe, bagian ngombe dhewe, dhewe jajan dhewe. Sikat jamane sama nenek Mbak Yusan. Wes. Sikat jamane Mbak. Jadi ya wis suwi bro ngene iki adate kataman ngene iki. Masjid tadi disek dhewe ya. Apa langgar wis? Sik ya langgar lho. Oh. Uga maksudku ngene iki kan wis ket dhisik ngono lho nya. Gak ngene iki. Oh nggih. Dadi jaman biyen iku terstruktur rapi, Bro. Mungkin jejik enek lah. Kekurangane apa gong terjadwal apa piye. Tapi nek saiki wis didom bro, dadi sing nggo berkat dhewe, sing nggo ngombe dhewe, nggo buah dhewe. Dadi wis apik lah. Oke, kita melihat kardusé sakmene bro. Kardus jret. Dusé ya kotak. Ndak ada lagi. Sakmene. Terus isine ya kuwi mau bro. Nasi. Acara niki wis setahun pisan Mbak Yun. Iya, Nek. Nah, enak setahun pisan berarti setahun pisan nih gak-gake mengabadikan niki bro. Momen-momen ngadai berkat bro. Di tahun wingi ya wis ngene iki bro, mungkin awakmu kelingan utawa ning kontenku ya enek golek ana dhewe bro. Aku mbiyen ya lek gak salah kelingan ya tak syuting. Iki enek kerupuk oh ya bro kurang bro. Tibake enek kerupuk urang. Kerupuk. Ki wis luhur bro, jam menunjukkan pukul 12 wis adzan zuhur kan.
Cuma aku ngenteni ning kene jam 10. Rong jam, Bro. Ngenteni ngonten 10 menit nek goran dadi ya gak popo lah. Jenenge wong repot kudu dinteni. Ditunggoki. Sabar menanti ya. Nang ngene ku. Dari langgar tau liane ini diinget nih kak ya? Oh, di... podo ini. Oh, podo. Ini langgar yo. Oh, langgar so nggak ingin nih? Wah, sih ini nggak bareng. Oh, macet. Oh. Ini langgar tapi ya wes nggak ya nek dewi. Oh. Ya wonge wong. Beda. Nek wonge dewi. Oh, gitu. Wong gitu. Anu lah wilayah dewi lah. Enak kan jadwalnya dewi nggih ana di dom kok iki wong masjid iki wong siji 10 ya dene masjid iki nggih tapi kaya ngene Mbak Liawi dhewe ngono iki paling kan ditukokne apa ngono kaya ngene Mbak Silami Ngomong. Mangke lek saged Dhewe kedhuse ditujone sing bakan jajan dhewe ngasari dhewe. Bro, aku tak nggae thumbnail sih. Thumbnail. Lu. Angel kokono. Ini sopo tuh sing gawe pindah rene ndelok mbak nani tak ndelok mbak nani bro mbak nani ngadai mie apa iki mbak nani sambal goreng ayam mie lagi enak lombok ijo nih barang gitu. Oke bro, bahan-bahan material berkat. Dekat katanan. Cah cilik-cilik ya temen. Lah iya, cah cilik-cilik ning kono kabeh masjid kabeh. Kabeh tenan sakit ka lho, gak oleh. Oke bro, terima kasih sudah menonton.
sudah 10 menit. Pokoknya ikuti terus keseruannya hanya di Bonjol Channel. Jangan lupa videonya di like, comment, share, and subscribe. Oke, saya mohon pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.